kamar mandine kiwa tengene wis full keramikan yo. WC-ne nggih duduk, screenshot ready, shower ready, genuhe yo ready sisan. Nah, saiki langsung lanjut nang lantai kedua e. Nek duwe anak cilik wis ojo kuwatir. Ono tamenge iki lho, ready kaya ngene yo. Ambek ono lampune cemrentel kaya ngene lho, wapi yo. Ha. Saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene sih yo. Lho, lampu cemrentel ono kristale sing pasti drop ceilingan wapi kaya ngene yo. Ha. Saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Ha. Nang lantai 2 ya ono kamar mandine. Wetengene wis full keramikan, WC-ne nggih duduk, screenshot ready, shower yo ready, krane ready, kari nguntir tok. Ha. Ono jendela sisan. Ben sira saudara mlebu belancar. Menggok nang sebelah kiri kene iki. Ha. Iki nang gone kamar tidur lho. Iki wong nggo dhewe rek. Yo, iki tuh gak free. Soale iki yo posisian sak masange yo.